Nah, niki perdana to nggih kula ketemu perdana, kula kalih jenengan perdana kalih Mazda. Kula ningali ten YouTube, wah jenengan jan hebat. Jan viral ndalange apik. Terus perkara cewek barang Nyapa? Aku ora melok-melok aku. Sing mau kirim aku fotone bocah mbok kene. Rasa kuwonyo kowe. Tapi matur nuwun Mas. Nggih, matur nuwun. Kepangihan warga masyarakat. Foto lawas kuwi tak tapuk ndasmu kowe. Foto lawas apa? Foto lawas. Iki iso dingin nek kae anu kae aku gelut karo wong ngono lho, pegel karo wong. Ha iya, pegel apa lek kirim foto karo aku arep muni. Oke. Ya. Wis katur lancaran 45 dibablaske ya kuwi lagu-lagu perjuangan no. Oh iya alhamdulillah kebak barokah ya iki diaturake sing dianti-anti kudu dadi bukti sing diantu-antu kudu lumaku iya Mbak Prigel diaturi jumeneng dhisik Mbak Prigel diaturi jumeneng kareben menyapa warga masyarakat ing dusun Kaliula karo atur panglipur ya Mak. Ayo Cok disepoti Cok. Monggo Mbak Prigel Pangayu Anjarwening. Yo. Hey. Wilujeng dalu selamat malam Mbak Prigel. Sugeng dalu selamat malam Mas Akbar. Alhamdulillah ketemu lagi Mbak. Iya, alhamdulillah. Sampean piye kabare? Alhamdulillah baik. Mbak Prigel nak yo sehat-sehat wae to? Alhamdulillah pangestunipun. Kita dipertemukan ana ing dusun Kaliula Mbak. Dusun Kaliula. Wah, iki berarti dusune akeh ulane ya Mas. Dusune akeh ulane. Iya. Adicarane bersih dusun. Adicarane bersih dusun iki biasane sindene ning sisih kono ning kene kok umpane kok aneh. Anu, ora ketok Mbak, mergo kelangan ki lho. Anu, omahe wong, daleme wong, dadi diseleh kono. Tapi aku ngobrol di sini enggak apa-apa ya? Enggak apa-apa, kelihatan enggak? Kelihatan toh, aman toh? Kelihatan. Pokoknya ukurannya Mas Nanang kelihatan ya kelihatan. Terus piye kuwi ukurane kok Nanang? Lah Nanang kok ngangge seragam ki mang Lho, niku daftar Astabrata magang, Mbak. Oh, saiki dadi ceru. Ceru tak niku, nggih ngoten niku, ceru. Oh, alah Nanang sehat selalu ya, Le. Loh, sampean nggih kacamata ireng apa ketok? Loh. Malah ketok eleke. Mbak Prigel salam-salam dulu, Mbak. Ya, Mas. Kagem para warga ngendi mau? Kaliula. Kaliula. Ana ula nyemplung kali. Ana ula nyemplung kali. Warga Kaliula semoga banyak rezeki. Allahumma amin. Ana ula nyemplung got. Ana ula jegur sumur. Ana ula jegur sumur. Warga Kaliula semoga panjang umur. Allahumma amin. Amin. Ana ula ulane diwel. Apa? Warga Kaliula bengi iki ketemu kelawan Mbak Prigel. Ayo. Iya. Mangan sate dibakar ngangge areng. Apa kuwi? Dalange kok ganteng. Iya. Wit riyen. Iya. Kowe apa ro nang dalange ganteng nang?
Kakangku kok niku. Ya, Nggih, Mbak Prigel. Mas, matur sembah nuwun kagem seluruh panitia pada malam hari ini ya, Mas. Nggih. Khususnya juga untuk perangkat desa semuanya Pak Kasun matur sembah nuwun. Semoga sehat selalu, panjang umur. Amin. Kayak ora kapok nekake awak dhewe ya Mas ya. Amin, Moga-moga Mbak. tahun depan Nggih. Mas Akbar beserta kru bisa hadir kembali di warga Kaliulo ya. Uga didongake Mbak warga masyarakat kang mapan ana ing dusun Kaliulo yang malam ini menonton pagelaran wayang kulit tumplek-blek dari siji. Iya, padha madhep rene kabeh, Mas. Nggih. Nonton sampeyan kabeh. Amin. Muga-muga ibu-ibu, bapak-bapak sing nonton malam hari ini ya Mas ya. Diparingi kesehatan sedaya. Amin. Utange gek ndang lunas sedaya. Amin. Sing nyauri banter dhewe biasane utange akeh. Iya, wah, iki banyak permintaan-permintaan, Mbak. Permintaane apa, Mas? Niki kula waose nggih. Nggih, monggo. Niki wonten sing sami wilujeng rawuhipun bucange kula sesepuh dusun. Tembange caping gunung mawi bawa tembang niki kagem Bapak perangkat dusun. Kaliulo sak rakyatipun sedaya saking kula Mbah Mujiya matur suwun. Terus niki wonten sing lumantar WhatsApp nyuwun loro ati loro enek loro ati loro nggih. Bener nggih? Enten. Nggih, loro ati loro. Saking penggemar setia Sanggar Seni Astabrata menika ingkang memonitor di channel YouTube Astabrata Media. Mbak Prigel milih dulu, Mbak. Ayo arep ngaturke apa? Mengko ben iki ana Mas Victor lho. Iya. Ben bawa ya ora apa-apa. Mas Victor bawa ya ora apa-apa ya. Bawa ngewangi Mbak Prigel. Wah, jadwale wis full ini luar biasa kok. Oh ya sampean ora, sampean sedina yo ngenyangi loro isuk bengi. Wayangan kok ngenyangi loro. Iya. Apa, Mbak? Nggih, niku wau panitia juga ada permintaan podang kuning. Oh, podang kuning. Oke. Sing didhisik manut. Ya Kene, podang Mas. kuning. Mas Victor. Kene podang Turun kuning. aku rene. Selamat. Ayo Mas Victor, rene Mas Victor. Yo, Hey. Sawi ra temu Victor. Ya. Sip wah. Suwi lho Mbak, ora ketemu to jenengan karo makhluk ini. Loh, kok makhluk piye to, Mas? Ayo, maksudnya penabuh saya ini lama izin loh ini. Aja makhluk to. Apa? Spesies. Malah spesies. Iya. Piye kabarmu, Mas? Ayo saliman karo Mbak Prigel. Iya. Sayang sik. Aku wis ngejak ndak tahu lho. Pengen. Oh, maksudnya pengen mbok abong, Mas. Wah, aku tuh sing ngabung ya. Nggih, ngaturaken ujung dalu, Mbak Prigel. Sugeng dalu, Mas Akbar. Iya, selamat malam. Nggih, Mas Dan. Dangu niki izin ngapunten kalau wingi tesih
ngayahi kewajiban teng kampus menika. Acara apa le? Acara apa? KKN, Mas. Nggih, KKN. Kuliah kerja nyata. Iya. Ning ndi ning ndi? Wonten Boyolali Taman Sari. Wong gunung dadi. Berarti KKN-e jurusanmu pedalangan berarti ngelatih dalang ning kono. Iya, Mas, ngatih dalang terus memperkenalkan adik-adik tentang wayang kulit ngono kuwi. Aku yo ngajar SD. Samarku nek sing mbok ajari ngono malah awakmu dienggo wayange. Terus dienggo dolanan rogok ngono ya. Anu, bawa podang kuning Mas Vektor. Podang kuning. Iya no, engko sing ngaturne langgame karben Mbak Yu, Mbak Brigel. Ya, Mas Victor ki apik ya, Mas. Apik piye? Kayak tutup botol PPO model. Serasi lho, padha ijone lho, serasi lho. Ade ra semayanan ya, Ora Dek ya. semayanan kok aku. Masyaallah. Ancen yo sak rasae ngene iki lho. Wah iya. Sak rasae bangga ra semayani bangga. Berarti Ade padha-padha percaya ngono ya, Mas ya. Saling percaya. Saling percaya. Aku percaya sampean gak. Ya padha percayane. Ya padha percayane ngono maksudnya iki. Ya Jal, pamerno suaramu ning warga masyarakat dusun Kaliula le. Ki asli ya, Mas? Asli kok ya mosok pasangan. Iya. Aduh. Allah kemayu. Beh tuwone. Wah, tomot ora ya. Nah, Jal, suaramu kaya ngopo Cah Bagus? Iya. jarana. Ngadeg to, Mas? Malah kaya dolanan. Iya. Wis to. Wis mentok. Ora iso didongkrak. Iya. Kula serasi mboten Bu kali Mas Victor? Serasi. Alah iki. Apa ora? Aku ngene iki umpama pasangan sing piye, Mas? Wah, ya serasi. Sing wedok kaya Komoratih, sing lanang kaya Komodo. Lho. Toko mudu gitu. Ora pasangan ideal, lagi iki kaya pasangan idiot. Oh, ini. Masak. Ya. Ya, Cah, suaramu kaya ngopo? Nadyan wujud temong peksi. Suarane gak dalang ya, Mas? Pedalang niku nggih jurusane kuliahnya juga pedalangan, Mbak. Oh, pedalangan juga. Iya, pedalangan. Kowe nek kadung dalang wah hebat. Hebat. Nek nampa tanggapan pas dalangan wah kotake kotak jajan. Kok kotak jajan? Lah kotak biasa niku ora Kegedean. geduk. Dek ben iki ora kotak jajan, Mas. Apa? Kotak amal. Malah. Kotak masjid. Aneh-aneh. Yo. Agawe talining pronto. Mawi Mas Vektor rasan-rasan karo aku Mbak Prigel. Piye, Mas? Mbak Prigel punya campur sari Anjar Wening Group, Anjar Wening Musik. Iya. Kuwi Mas Vektor arep daftar dadi musisi. Dadi ngedram jere. Aku lu ngedram iso, drummer. Ora lho, nek Victor daftar dari drama. Kok dadi drame lho. Ora Nek mau nyepelek dadi drame, dadi pancalan bass lho. Ayo, dia daftar dadi drama kan, dadi pancalan bass kuwi to. Pancalan bass oleh. Sing dadi deg-deg kuwi. Tidak itu yang ngisor. Angger sing ngidak Mbak Prigel apa-apa. Lele, Aku seneng. Oh, sing ngidak Mbak Prigel seneng. Aku seneng. kok ngono? Teko ngisor karo ngeliling. Ayo. Mansakur. Wansal iki kok. Pancal. Oke. Aneh-aneh. Yo. Yo. Goleki si podang jenar. Cengkok. Cengkok apa niki jenenge? Cengkok kemampleng. Cengkok kemaplok ya iki lho, Mas. Kemaplok kemidon ya. Wis wae gitu. Terus Iba bunga hengatiku nyanding bisa dadi tombo. Minta tepuk tangannya Bapak tepuk Ibu. tangannya untuk Mas Victor. Ampun tepuk tangan, ampun tepuk tangan. Lah ngopo? Apa artinya tepuk tangan tanpa saweran? Aku Tepuk tangannya opo? Nyawer. dremis to iki ya. Alah yo aku glemis golekne kowe no Mas. Oh iya. Iya. Podang kuning ya. Podang kuning siap. Jogeti. Oke. Heeh, Esuk
sawane ngomah wis ora krasan keluyuran anggolek ising tak sayang mubang midan anggonku ora krasa esuk awan nganti wengi paneman yen nganti liya kang nyayang kleyang tak sawang menso ning apang Gagan sangan tak rintik saka katungan sarwi ngocet cewek ngalih pencoan kelekane tak suwon mbak ojengit pada kuning agawe pikirku komeng sleret tireng tak sawang tambah manise ibu bunga yen kelakon nyanding selirate ora bakat hatiku kagiwang liyan yen si podang andutut hatiku kebater sorry ya le lanan ora banda hatiku tak sayang tak seranani sun pikakul bando oh arep ucal nyeblok ana joget hey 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 ya esok awane ngomah wis ora krasan keluyuran anggolek ising tak sayang mubang mikeranggonku goleki ora krasa esuk awan maneman yen nganti liya kang nyayang kleyang tak sawang mensok ning ngepang Gagan jangan tak rindik saka katungan saring ngocet dheweke ngalih pencoan tak suwun kuning agawe pikirku komeng seret ireng tak sawang tambah manise ibu bunga yen kelakon lirane ora bakal atiku kagiwang liyan yen si podangan dudut ati kepranan tak seranani sono pikat pulut de bendo awas brada suka iya mencelatar netar neh pisan gas ya hey
wis marem tenan. Malah kayak dolanan pocong-pocongan sing curi-curi ki lho Mas. Apik ya dolanane. Alah, yo melu aku tak go mulih. Nah, aku lho digo mulih Mbak Prigel gelem ora? Ayo. Gelem ora tak go mulih. Lah, piye genahe? Oh dadak genahe barang. Sama tak go mulih arep dingin dolanan eleret-eretan ning omah. Ye, eret-eretan, eret-eretan gelem apa ora? Ayo Tor. Eret-eretan anakku ning omah gelem. Gelem. Ya gelem ya ning. Penting kanggo sampean apa to sing ora? Oh iya. Alam tolong ngaplok aku. Tak kira nek dadi anake. Oh alah Mas, kok anake? Lah ngopo? Kok anake piye to? Ya aku kesenengan ndemok ngene iki. Lah kok iso Ya seneng? nyoba kok Ha keseneng. bedino nggur mie. Masa kok Ya lek aku ngerti anakku kaya awakmu ya pentelku tak wei. Tak wei putas. Sopo tas lho. Bar mentel terus muntruk. Mendem. Anaknya malah dipateni. ambekan sih Mbak Prigel. Iya. Minum dulu, minum Oke, dulu. terima kasih ya Mas Abang. Nanti lagi. Kowe aja sih. Aku ora. Panganan kene. Cek enek tugas satu lagi buat Mas Victor. Ya, sampean Mbak suwi Prigel ben rapet istirahat sih. Ngombe-ngombe sih. Ya, Mas. Nek kowe nak ora ngombe to, ula kok. Ya, ula setugel ya. Nggih, Mas Akbar. Ada permintaan caping gunung. Oke, dilayani. Dek Sinta karo Mbak Yopika jumeneng ya. Yo coba kaya ngapa sepati to, sepati sing gumiak. Yo celorot. Hey. Oi. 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 Hey. Sip. Ya. Wilujeng dalu Dek Sinta. Sugeng dalu Mas Dalang. Wilujeng dalu Dek Yopika. Nggih wilujeng dalu. Iya. Ayo disapa to, Tor, disapa dikeki sinden-sinden menik-menik kok. Wilujeng dalu. Iya. Wilujeng dalu. Pripun Mas pawartosipun? Alhamdulillah saya. Haiji. Mbak Sinta ngaturaken wilujeng dalu. Halo. Oke. Piye kabare? Sae. Ayo ngono lak yo ngono to, Cuk. Hei, Yo gak maksudnya Mbak Sinta lak kuliahane Surabaya. Surabaya. Harus bisa Bahasane tanan. bahasane wetanan. Bahasa sapaan nih Bahasa Mas. sapaan kedekatane Surabaya ngono. Lah sampean ndek kuwi kok alus. Halus kuliahe ning. Ning Solo. Oh. Yai Solo ki alus-alus. Oh, iya. Beda nek karo sampean. Oh, ngono. Rangasan. Dadi iki engko ngomong ngene. Piye? Tak kei tugas to. Heeh. Iki Dek Sinta karo Dek Yopika capek gunung jengglengke. Iya. Anggonmu jenggleng Dek Sinta karo Mbak Yopika kudu beda. Mergo karaktere wong etan karo wong kulon beda. Beda no panggah iso nyrateni, Mas. Iya, carane tutoriale jenggleng kudu iso. Kudu iso. Iya. Ngalus si panggah. Alam tulidang tulidang. Jelek ngono. Iso apa ora gejleng? Gejlek jegleng. Ngatasi kok. Jeglek kok gejleng piye to? Ayo jembeng. Kathok apa piye jembeng? Ayo, bawa sampai gunung. Siapa dulu? Ayo. Alus ya Pak, kasar. Alus ya. Anu, so. Oh, so. Sapa sih? So. Sing kalah Mbak Yovika riyen. Ya berarti riyen. Heeh. Apik, ya. Jegleng cah Solo. Cah Solo. Karaktere kudu alon Alus. Putri Solo. Putri Solo iki wonge alus. Sing halus ya Mas. Alon-alon. Malon-alon. Dipernahne ya Mas. Dan ngene iki malam pertama ya udah ngantuk ngene iki. Halus. Halus banget Halus. Awe iki batine Mbak Prigel muni batine. Nyapa? Kowe kasar ya panggah ra krasa. Ayo carane. Sambung maralon. Ya nggo dengkul barang kadang. Ayo coba kaya ngapa Mbak Yop. Heeh. Saben bengi. Ya. Nyawa. Alon Putri Solo. Ora kena dikasar. Ora kena dikasar. Alon Putri Solo. Hang
luar biasa. Ya kaya ngono kuwi. Ya kaya ngono kuwi. Solo ki halus. Solo ki halusan. Tata krama ngedohke panyendu. Ayo. Betul kudu halus. Saiki genti Dik Sinta beda karakter. Kuliahe ning Etan. Kudu cara Etan. Yo. Ya. Iki lho nyapa? Ya apa sih rek kon iku? Iya. Ya kon iku ya apa? Ya kon iku mau lewat tol kan. Iya no jalan tol. Lah ya jalan tol. Ya. Duduk kono, duduk kene, Tutuk duduk getak, jos. Ya, Suwe gitu. ya. Ya. Yen mamacan. Ya. Asik. Asik. Sayang anak, sayang anak. Janur. Au. Kene. Kasar tor, yo. Wes, turu ketak. Ya. Weh, sik. Jenggleng Dik Sinta iso banter kaya ngono ya? Iya. Lah jenggleng ibuke Dik Sinta. Bupar sinem. Bupar. Heeh, ndur dah. Ya. Ndur dah. Oh, wis ra kenek tor pisan. Pun mboten garap sari. Sampeyan ngerti nyapa kok ora kena dijenggleng, Mas? Penyebabe Selong. Wis sombo. ngenyek Bupar. Piye komentarmu Bupar ngoten niku? Diarani selong iki nek aku penghinaan nek aku nesu ngene Bupar. Nek aku tak cengkiwen dilebekne kebayang aku. Ya apa lho? Rektor, Nggih. Syukur. dolan nang omahku tak gecekno brambang. Kemasane jahe Mas ya. Gecekno brambang iki. Lagi boboki sampean kuwi. Wah. Aku diboboki. Ayo, siapa? Halus. Dik Yopika, ayo. Siap-siap ya Mas Victor. Alus lho, alus. Mong Solo. Tata krama ngedohke panyendu. Aku mau nek digeradak. Oh iya. Wis to, alon-alon santai, penak-penak wis to. Lha, Ra ketanggo keri-kerian ya. dapurmu ya luwak. Pono kaya bajing nek aku luwak. Bajing nyucur bun-bunamu iki. Yo. Kembang nyekar. Iya, Alan. Sip. Iya ngono kuwi tar sebenarnya. Iya ngono kuwi tar sebenarnya. Oke. Iya. Iki nyapa? Nyapa? Mapake awak. Ah suwen rame. Tak deleng lho kudu seraten Seraten Solo. ya celek pindah Sinta tak delang yo pindah ibuke Bupar bang oh ndak muni ya panggah ndak muni Nyapa kowe? wayahe kene lho Oh banyak kene to. Kok njaluk rono terus Lah to? iya to. Gak adil Senengane jenenge alon. lha nggih. kowe bojo radil Lah adil. Ya tak adili. nggih Oh, repahke sisan. yo Dik Sinta pindah. Pindah Bupar. Malah kaya kentongan. Piye apa? Kayak rondo kampling. Jane sok kaya wong nitik watu gludak.
Ngenyek bar. Ora. Kasunyatan. Ayo. Kok iso kasunyatan iki jenenge? Wah. Oh iya. Piting kowe aku. Capitan. Pacitan. Capitan. Iya, Pancian. Heeh. Yuk. Panas. Pacitan, kowe iki turu apa piye to, Tor? Hah? Kowe iki turu apa piye to? Lah, Pacitan wis lho kok iso. Lah aku pengen nang Pacitan nang pantai ya tok lemah-lemah go begini. Oh. Ya. Panas. Udan janjine piye Mas janjine piye ngaso-ngaso aja mepet-mepet. Iya. Mana kaya anu suwuk lomba. Aja ngesuk-ngesuk Sinta jajal. Ayo, aja Aja ngaso-ngaso aja mepet-mepet. Aja mepet-mepet. Pidah bar. Aja ngesek-ngesek, aja mepet-mepet, aja ngesek-ngesek. Allahu Akbar. Maling. Oh, kaya ngiringi wong digondol gedruwo modele ya. Gluduk. Kayak kita ditangkap ya. Saya ditangkap ya guyone ngene iki. Oke, siap. Makasih. Ya. Panas udan panas aling-aling caping gunung. Yo tar. Yo. Salah izin suwi. Yo. Ayo dia Sinta arep dipikir padha nyingkir sik. Ben kiprah. Ya. Ndang koprol Tor. Totalitas Mas. Koprol. Ya, ndak sesek. Dasmu dhewe iki. Dase sing piye to? Ayo no, totalitas. Au. Sok gebes barang. Yo. Ya. Kowe ngantek ngeneki aku. Aku mbok ciak. Tepuk tangan dulu biar semangat. Tepuk tangan dulu biar semangat. Ya. Oh, tepuk tangan yo ben semangat yo. Iki lho lagi. Yo, oh donga. Amin. Hot santal hot ya. Kapan koprole kapan? Oh bar iki ya. Bisa. Koprol ngene lho. Wung. Wah. Oh, iya. Kok
Gur nyolot kuwi jenenge nyolot ora kopro. Sik kok iso mbok terokne ngene-ngene lho. Awake. Kok iso nggur tangane iki lho. Iya. Ayo, awake yo, ayo. Yo. Sing kene ra ketok. Loro emang sesikile natap kotak emang. Tekoni, berdua ditekoni, jaluk apa? Tekoni jaluk apa? Kowe iki bae kali ula manjing ki. Mbah. Assalamualaikum, Mbah. Assalamualaikum. Niki kali sinten? Kali sinten niki? Kowe takok aku. Ya. Sinten, Mbah? Naminipun, Mbah? Aku Mbah Jembut. Hei! Mbah Yem. Oh, Mbah Yem. Metu nggih, Mbah? Moh. Jaluk apa to? Nyune napa nyune? Ngombe. Ngombe Dik. Aja brangkang ae, Mbah, war ning ndi, Mbah? Oh, aku. Ya. Sik ngalih sik. Iki diombekne bocah iki awake dhewe iki mergo iki bahaya to, Sin. Bahaya. Nek ora diombeke iki bahaya. Dadi awake dhewe Nyapa? Jaluk apa? Cangkeme nang kene. Wes ya ngalih ya, jek enek penjalukan ora? Lho, Medal nggih, Mbah. Mesake Victor, Mbah. Jaluk Nyune napa? Nyune apa? Ngambung prigel. Mbak Prigel. Prigel ning kono, diparani no, parani. Hei, wong edan. Apa enak setan kok duwe karep udah. Oh diombene Mbak, diombene Mbak ben waras mesakenya lho, mesake banget lho. Sampean jaluk apa, Mbah? Jaluk ambung. Penek setan kok duwe karep lho. Iki pomo diwakili gak oleh. Diwakili sapa? Diwakili Heru oleh ra? Diwakili Bu Parsinem? Diwakili Bu Parsinem ya. Oh, kowe lah. Setan kok kowe lah lho. Setan kok iso milih prigel iki. Nah, ya, Sampeyan ndang bali ya, Mbah, mesakne ragane bocah iki. Mesakne bocah iki wis kesel ya. Sampeyan tak tambani ya. Tambani wae, Mbak Tambani Prigel. susu ya, gelem susu. Gelem. Tak susu. Hei, wong edan. Mbah, sampeyan tak susoni gelem. Ayo gelem yo. Gelem aku. Engko lek wis tak susoni, sampean ngalih teko ragane Victor ya, Mbah. Mesakne, ya. Ya. Janji lah ya, Mbah. Oh. Ah. Wis ndang mangap. Mangap. Kebablasan, Mbah. Wis ya, ngalih ya. Wis waras. Ku njaluk apa neh? Kok setan akeh menjaluke? Njaluk duit. Wis iki arep njaluk dhuwit Sapa kok nuding ngono iki iki? apa? Nuding apa wi? Sapa maksudmu? Mbah Lurah, Mbah Kasun. Wis ndang rono, ndang njaluk dhewe. Ngerti bakasune apa ora setan engko? Lho. Aku samar nek glundung lho, Mas. Lah iya aku samar modele endi bakasune? Bener ora engko? Engko tembus jeding. Ndi jajal. Tenan ora? Wong ning jero omah.
Wengko cucul tor, wengko arepe kalih nyambut gawe. Alasane dadi arepe leren. Lanjutin dhisik. Yo bawane tekan ndi mau? Ya. Heeh. Enggak. Yo. Tembang menika nggih kula katuraken dumateng ingkang memonitor lumantar channel YouTube. Ya, Asta Brata Media mugi saged karenan ing penggalih lan dados jampi saya. Ya, tombo kesel. Terus wis balik burung mucahe mengko. Lho kok kura-kura ninja sing balik. Kok kok nggo helm barang demit kok nggo helm iki lho. Demit kok ngerti lalu lintas. Wis waras. Waras, ngapunten Mas Dalang. Nyapa? Anu nyun sewu niki ala kula kebanan, kula ngampil kompo enten mboten. Kok iso kompo dalang ning dhuwur panggung kok disini kompo lho. Lah kuwi sing mbok gembel ki kompo to. Beda. Oh, beda. Beda. Yo. Kayak kura-kura ninja. Ya dijogeti tar. Wis ngono wae apik. Apik ngene apik. Yo. Saka desa. Hey.
napa. Matane Joget ketutupan. penak-penak kok malah diterak. Balik jaluk malah bubar. Dibenakne bubar. Lah iki lho. Cepot candase, Bu. Ah, wis. Wahai, Bu, ampun Bu. Kula nek menjaga kehormatan kuwi bapakan panjenengan to. Malah arep dinggo. Wes, ya ditenekke ya. Sesokor bisa ya. Hei. Gunung desa. Terima kasih Dik Sinta. Matur sembah nuwun. Kowe mengok medun panggung kok iso itu helm karo tas nggone sapa? Mbok gone sapa mau gone wong pawon ya Nggone yoga. Gone yoga to. Yo ketek angget candak beh teles kabeh. Kene iki jare kaya wong ngompol. Lah sakmu reko-reko dadi barang. Yo lah yo. Arep njaluk ambung Mbak Prigel dadak. Yo kabeh iki pangga usaha, Mas. Oh iya. Iki mau aku oleh saweran. Entuk tenan to? Oleh. Menghasilkan berarti. Menghasilkan. Nyonya tak tambahi rokok. Gelem rokok ra? Gelem rokok ra? Andi aku gelem Mau Evolution padha Daniel. Aku sembarang, Mas. Menyan ra apa-apa nenek. Dan wis ngerokok Daniel wis tau urung? Wis tau urung? Nggih, dereng. Nek dereng ora usah, kuwi was watuk. Dalang kok medhi terang yo. Anu sik, pokoke sik Mbak Aulia, Mbak Dwi, Mbak Bat. Oke. Heeh, jumeneng bareng. Yuk, sepati. Heeh. Orang tua panyo sandale diseret karena anjing serotnya kekir sini Jakarta dirukun tetap merdeka. Mas Victor. Sik ceklane mik, heeh. Njajal semangate sinden 3 iki dites mergo ki semangat kemerdekaan bulan Agustus. Betul no. Di abane sitok-sitok merdeka kon nilainen sing paling semangat sapa? Ya, Sing Mbak Aulia dulu. Mbak Aulia dulu. Ini wong Sidoarjo, wong Etan. Wong Etan mesti keras. Keras. Apane sing keras? Apa nih tar? Aku yo. Maksudnya suarane. Suarane. Jal merdeka engko ditarone Mbak Aulia. Yo. Merdeka. Lah Merdeka ngono lho. Saya nak Mas ngumpukke tenaga. Oh iya. tergulung-gulung. Bar gulung aku ya. Iya. Merdeka! Merdeka! Piro nilainya tar? Iki paling ora ki 8,5. Wah. Apa ya? Apik wis anu ya apa ki rapot wis lulus. Lulus. Sing tengah tar. Hati-hati aja banter-banter ku brojol neh. Oh iya bar bayi ya. Bar bayi kudu alon-alon. Ya ora iki wis Wis garing. Apane? Ora maksudnya iki jahit klambi. Yo, merdeka! Merdeka. Ya tenan to. Aja ora banter tenan to. Ora banter. Wedi apa? Wedine suwek. Piro nilaine? Iki tak bonusi. Piro? 6 ae. 6 apik ya, Wi. 6 ae apik ya wis, 6,5. Oh 6,5. Mudah sithik men to. Ya wis 75. 75. 100 ae wis. 100 kok irih men ngono. Ya wis 75. Terakhir. Heeh. Wah iki. Oh, iso banter apa ora ya?
Malah biasane ngono kan. Leh marahi kakake lho piye. Piye lho Mas? Lho, yus banter teges ngono ya. Iya. Ndelok jegok barang. Jegok matane. Dehem kok. Yo. Merdeka. Merdeka. Atah. Kita rong jamu cah iki. Ora jamu. Ya jalek bubar. Ayo bubar. Contone Bu. Heeh. Iki lho. Mesti banter tuwek-tuwek ngene mesti bakoh. Mbok tuwek. Maksudnya tetuaning sinden ngono lho, empu. Nggih. Iki wis empuk. Jajal diabani tor. Merdeka. Baleni. Syukur mudar kowe. Jane iki ya sone banter iki. Jajal bubar. Merdeka. Merdeka. Pira tor? Hah? Pira? Siji ae wis. Kok sithik meneh lho. Kok kowe ketok mengaruhi sentimen mbok jenggleng ora muni di merdeka entuk nggur siji. Boncen karo aku ketoke ndak cocok kok. Model iki marai bupari tau nembak aku tak tolak dadi ngono kuwi. Lah GR. Lah. Aku Iya ta bupar? Nate nembak jenengan ta bupar? Nate karo bedil. Ono bedel padake manuk mau piye kaya. Iya. Heeh, niki Apa ki mau? Sik ki mau. Sing durung apa berarti ki mau? Ana loro ati loro, ana tembang kangen. Apa? Enggak, yo. Tembang kangen mawon, Mas. Oke, siap. Yo. Yo, buka saka tenor iki. Tenor, yuk. Ya, coba kaya ngapa? Celot, yuk. Yuk. Wayah wengi Yo. udan krimis ra umes banyu kang tumetes dadi saksi gedut nangis wong sing tak tresnani tega ninggalake aku suwung jroning uripku yen ora seliramu Hey. sumilire angin tansah duduk kalbu rasa kangen tak ampun agawe larut dadaku lewat tembang kangen muka bisa dadi tombok kangen iki nandang buyung rino wengi apa pancen wis ra ngerti satenane aku bangetan sesuk yang ngenteni baline ente manise samu liwat Yo, arek yo. Hey. Hey.
kasih. Yuk kembali ke Mbak Prigel lagi. Ya. Mbak Prigel, yuk untuk penutup limbuan, season limbuan. Ya. Monggo Mbak Prigel. Monggo Mardika. Bebas Mardika. Napa Mbak? Mau wonten pamulutan loro ati 2 niku Oke. ya Mas. Nggih. Pinakane Mbak. Loro ati Oke, loro. monggo. Langsung digarap seraginan. Yuk. Oke. Coba kaya ngapa loro ati dua sarkan Mbak Prigel Pangayu Anjar Pening. Yuk, celorot. Asik. Yo. Kurang apa aku iki gone tresno nyatane sliramu ngrati ati tatu wis ra bisa ditambani pripati iki wis ra bisa kakedepe sliramu jejer dhewe aku tresno ngumpul nafsu asmara lali aku wis nyanding wanita liya wis yo tresnoku apa dhewe wis yo dadi bojoku apa bojone bola-bali mung gawe rasa tresno sliramu ra bisa joko wis tresnoku apa dhewe wis ayo dadi bojoku apa bojone bola-bali mung gawe kelane rasa tresno sliramu ra bisa joko sesuwune karo pariyane eling keluarga tansah nyanding ayam tentrem pangajab rino lan wangi bola bali bojo larati hati. Terima kasih Terima Mbak kasih, Prigel. matur nuwun Mas Akbar. Matur nuwun Mas Vektor. Selindro Kang Rasa, ya.